Bu, Bu, Pak. Aku apa dolan salaman sih, Bu. Dolan nyandi bek memang adus ora to? Bapak. Aduh, sih setel. Jan gagah poli lho. Kaya ses. Wewe ababmu ora enak wi lambene biasa. Piye to, piye? Gawe hobar iki lho, Hobar ya apa? Hobar ya kaya biadek wi lho. tenan pora yo. Semprono, Bu. Semprot dhewe. Ndak benakno aku kaya semprono. Iki lah semproten dhewe iki lah. Piye ndak? Nya, piye iki? Lah, ndak semprono lho kowe piye kaya? Yo ngene ceros-ceros. Kok lah ngono. Peh rasane enak ya an. Enak. Aman yo iki dhewe nganu. Kebu lambe. Yo aman, ramen wis. Peh iki kowe cewek-cewek terpesona gak iki kok. Lah Cewek ae. ngono cewek. Gawe sing enak sik, ora usah cewek. Peh umume lah, Bu. Peh cah enom Abangmu batik lho, iki lengkap. Apa ki? Apa? Hobar ki lho apa? Ya mulut enggak badak. Oke, siap gawe hobar ki lho. Peh jan ses metu sak metu acara sak acara wis ora bakal mambu badek cangkeme. Peh piye to, Bu kaya Ya wis kuwi. wis aku tak metu aku, Bu. Wis ketok ses gong, Bu. Tapi sing hati-hati yo, aja yak-yakan.